Yo kayu. Yo pola. Sekarang itu. Besi. Iya. Dulu, besi, besi, nggak kenapa ya? Bumpen itu kan? Hanyu moto. Tak soteng gerak-geri ya, Bapak. Gila, aku konaannya dicus, bocor. Orang aku ini Banyudan, ngono kuwi lo Banyudan. Namanya kan yang dhuwur kono. Nanti, Manu Endi? Manu E? Wong ijek ning pawon ka lho, ning dhuure pawon aku loroh, emang tak concong. Pergi tak jupuk ya, Bang. Alah, alah. Aku dadi bojone tak colong. Oh, colong kok penopen. Pengen nyer. Ora, Pak, tunggu saja, Pak, wis to. Mang ngomongnya kan 150. Ape tak tawakno ning Instagram 250. Ngono kan berarti ya aku mamane. Ya wis. Nah, iki kok gantol endi? Ajar-ajar bujuk. Kira gantol-gantolan iki. Ora. Kayak gini lho. Sampai untuk kurungan pira, Man? Sampai orang, gue nganu kok ijol konten aja, Pon. Masa? Iya, takoni lah. Orang, lho, sampai ada di dunia aku. Iya. 150. Aslinya 1.500.000 lah. 1.500.000 kurungan apa? Kurungan apa? Bedo. Lho. Sopo sih ngomong? Neng kontennya Mas Andi. Sopo, adi-adi. Enak. Mesti nganu nih ya. Pemutar, pira. Jenengan saiki Pak tak tekoki pinten ndek wingi. Oh, 250 yo. Oh, malah mang jare pertama 150. Kok 150? 150 sing cilik. Ora, ora, mang esuk mang ora ngono kok. Eh, ya wis penipu. Iki kan ndek gege opo, Pak? Kowe nyapa? Sedot-sedot, Pak. Iku lho seluruh omah tak lagi rene kabeh. Tapi tapi nek bengi aja dadi kayak kene le. Nek ngono lho. Maksudnya nah, iya. Jajal kayak gini anak colong ya. Lewat di bay. Kalau ketonjok sih kalau tidak tanus. Nggak palu atau tuh. Murai ini larang kok mas. Larang. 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 Tapi saya ketok pak. Ya penipu penipu pembohong. Aku harus tak awasi terus gerak geri ya pokok. Aku nanti tekok. Aku suka aku. Nanti ditekok itu. Aku itu tuku-tuku gak popo, neng tapi jujur. Ngono lho. Jujur pon lu jujur oh. Gua sih marah mau tak jujur. Ayo. Mang esok mang 150 saya kok muda 250. Ya Robi. Terus yang tembok ini buat pasang di. Ya oke mending dari tembok. Eh yo. Tengah. Tengah. Milo. Wih banyune teh orang anu anu lah yo. Wah orang tua tara. Esok kita Dene sih pas lo. Wih mau bener. Kenapa? Ini enak udang. Motornya buruk. Tengah gini lho. Wih, atasnya nganu nih. Bocor nih, pora kuno. Ojo kuno. Wih lho, gawin gini lho. Iya, gini lho. Iya, gini lho. Iya, gini lho. Iya, gini lho. Contong terus. Nah, kalau gini, dulu prene. Pora lah. Apa sebenarnya anda? Gue sakit biayaan kok, adrenan kok. Biayaan lah. Piki, gak ya? Kata boleh tak ganti aja. Kata tadi lo pak ngebur ki. Lo, sapu tangan yang bur. Dede, mau taek tadi bur tuh. Piki membuahkan banyu. Mau. Tuh taek pak lo. Taek tadi bur. Rambrol tak bak sama. Lambi ni. Dede, dede, sapi tang yang bur dede. Kurang. Aku jago-jago ya pak. Gede pura. Orang. Neng jeromah orang buat KI. Hah? Neng jeromah sing buri kono gak buat KI. Berarti. Oh, besok jalurnya mau. Orang maksud. Orang sayang terus nggak nose maksudnya neng nek bengi mau sombong kayak gini. Ya ya dong. Buat buat kayak neng cedek itu. Ya ya dong. Kan ada CCTV menokan. Jika kamu apakah dirimu akan menolong? Jangan nyolong. Kayak laram. Swiper jangan mencuri. Gue apa? Masa di tembak kok iso? Cuma kan beri mau gitu loh. Gue mau. Cuma aja mas aku. Cuma aja mas aku. Masa gak gue tanya? Awas. Sip. Awas mas. Awas mas. Awas pak.
tengah ora kuwi. Ora ake kanunen, ora ring rene sithik, rene sithik. Hop hop, wes kuwi. Wes dadi gecak. Ya wes. Wes. Bener. Iya bener kuwi ngono semono. Wis tengah kuwi. Amrem kowe. Ora mawas. Wong bener ae. Kuwi lho. Mata bergawean iki. Iki beton. Kuwi talu. Eh, tak juga. Iya, pur bocake jare pur dite. Mau ke gua palu. Palu tak gua apa? Angin tamit. Orang arah tegas lah yang kuwi. Ora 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 nek ora pekoh gua kok. Ora gua iki ngono. Omang kita kurang ora umum. Iya, Bang. Iya. Ora umum campuran omang. Ora umum ya. Wes tembok dene sing metek. Mun. Yo tembok iki diber arek sing metek. Nek wangel. Lah sing iki lho, mamane. Iki kayak burburane wangil, gesam. Iki kan tak coplok urung dibenekno. Iki sisane kon ngono-ngono Pak Erarang kok. Iki. Kayak malah Mas Mandor kayak ngono niki yo wangile pol. Iyo iki banyu apa yo ora mendek-mendek iki. Banyu jumbel kok bisa loro kono. Ora, ndak ana. Tolae pineng sing nang dhuwur kuwi. Ora kuwi iki ku lho, kan banyu dan leh. Guna catit bos. Anu masang kipas rontok abe. Ini. Bisa berapa? Orang iso belas sih. Wait, drill kan tu ya? Orang iso kalau. Drill tu tak dal, drill tu. Orang iso tembus angel. Estrek ini tu, tangan atau? Mas, roh dhewe lho. Sopo? Wilo ngisorem. Wah, roh dhewe lho. Biasa. Wis biasa. Hah? Di mending ki mbok ganti ae. Ganti kolam yo. Alah, kolam. Alah, alah, alah. Aku aviari ae jane pas mos. Ora, ora, ora. Aviari ya, murah. Yo. Wah, buat iki lho, Pak. Iki ngene iki kembang kae yo. Sabar dibongkar, kayak kan bendu kok kuburan apa kayak? Banyak kuburan kucing, bu kuburan apa kayak? Ini duduk ini jadi garing lo kembangnya mati apa yang mana? Ini mau pake pirang dino di kondosnya orang, mau bedek pirang ulan wes, pirang minggu alah, long minggu mati mana lagi? Nah, aslinya sumber duduk lagi jajal kowe papan wis biasa lah banyak iki ya Pak. Ben guys. Njuk manuk, engko gawe mongko kesoren. Iya. Eh, kowe sik yo. Ada pakane nembe kowe ora njuk pakanan. Manuk iki. Njuk sik. Hah? Plastik. Lah aja kae cukup gaworene adae digaworono mule. Ngono lho, kon kok ora buta njablok kowe. Ya ora. Apa sih? Mau pasti kene, Mas. Pasti kene. Gowo adae. Eh, nanti cukup ya. Awake dhewe engko manuke tak ngarep kono wae. Ya ora. Ini tak kayak apa kapur ajaib orang mati kayak ngisor kuno. Oh. Oke bro, kita bisa coba sholat apa yang mana eh? Dari sini kok nih kok oh lah, ciwi-ciwi jen ya bro eh berarti jalan mandor tiga nih jopo guys kok oh, yorati total nyamuk orang jaren ini nih apa jenis gue loh duwe apa? Murai, mangan kaper mati kena nyamuk pincang terus aku, aku ingatan aku jalak ini ngasih mandur ini yura popo ke jalak kebun ini mandur ini yura popo ini jobo, ya bro masuk mati murai ini terus terang aku dina ini budrek bolak balik ini panggung manuk-manukan ini mumet dah su guys ini bro tapi gak apa-apa manuknya bakal nanti cukup mandur disini wai
kalau ini jalan nias lu gini mandiri tiga ini gini ini orang apa-apa apa ini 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 kalau ini pincang-pincang gara pincang kok ini malah aman tiga ini gini tanggungnya malah ombo ya ya emang juga suiman jenis ini kok kena rengi waduh lah jenis lu jeruk nak pendek nak pengen apa penopen penopen ae nak pengen jeruk jubuk si cilai angin-angin apa mau habut maksud iya bilang kok isop lu eh kayak isor ae maksud wabut pola kes pak burung kes kes aku tidak mau kita tuku akeh pakan. Tapi soal iki aku tuku terus tak bagi karo mandor lho, Bro. Ora tak jeblok dhewe. Iso mosok apa to, Bro? Wah. Tertahan, Bro. Tapi pas prayo iki. Iki dhuwur. Hah? Tiket dhuwur tapi gak apa-apa. Mungkin doke gak iso wae. Tapi kan gak koyo nek nganu. Iya, Bro. Ora koyo nek nek doke no. Iya, gantangan. Iya, Bro. Gantangan lho, momong. Kok iso, iso benyo teh bloke kayak dhuwur ae. Ora keto nek spek gantangan lho, Bro ya. Didelok wong e mlebu wong. Gantangan guys, guys. Ini bayan. Wis yo. Teh wis guys, ya ki angel ki gawane iki. Ayo mo. Wis dadi perara. Ceblok ora kae. Sampai malah nyantai kok ning pantai kowe. Lah wis kerja kerjaan iki kuat ora, Pak? Iki sak manajer jelek. Jelek lho. Kuat. Bu. Iki wayahe opo? Makan sore. Mangani. Oh, iki mure ngene iki ya? Yo. Api e. Apane iki, Bu? Jupuk. Kae lu ade. Ade ati, Pak. Manuke gitike engko. Aduh. Emang iki sonata lho. Mari protol tangane. Tangane pare mati. Tangane jangkrik. Degake sancak kok. Protol 10 ekor ya. Lah iki lho. Walah ngono ki mangan ki enek takrane. Nah, sulane meroi. Nek tarara mangane udah ditilang, udah ditilang kan. Kene takrane. Takrane iki lho, mek larane mati. Wong iki lho. Enak omongane. Sak panganan. Makannya berapa kali sehari? Dua kali? Sehari dua kali. Wah, wah. Gak kuru, Pak. Kok anu? Pak Bintro? Manuk sultan. Makannya disiapin. Tapi kuat kan, Pak, yuk? Kuat, guys. Gue gelantungan lu, Rapopo. Jadi sing tenang. Kandang. Kan dia semuncis, kan? Kandangnya sampe ini gede, nih. Emang gue kayak gitu? Gue, Mek. Gimana, gunungan lho? Si Rulu Patonem Bapak-bapak jadinya ini cukup kecil ya? Udah gede, kaper udah bongkong pakai nih bapak lu sangar aja ya pak? Pakai perang, makan nih iya lah selain gue kata, anu apa jenisnya? Bisa bisi oh, mana tuh? Penak-penak. Ayo, Sikina. Masuk makannya kudu merotasi sikil ya, Bro. Iya. Kudu memang ning komentar ya ngono. Hah? Enggak apa-apa langsung. Barang colot lo paling. Iya, ngomong lo tok. Lagi ngarep apa tok dene gak iso ngrasakno. Iya, lebokno. Lagi ngene kan dene wis ngomong. Mangan di profesi sik. Di bandung aja. Kayaknya kurang berat. Masih no, kurang ya kuwi. Kan ntar malam gua lapar. Le makan deh, makan deh. Lo, ngerti kan deh, ngerti kan deh. Lo, makan deh. Lo, kecap guys. Dipangan lo. Lo. Pangan. Eh, lo kira nggak dek kiwat tengen apa kekabutan re? Lo kan pingan lo wedok. Jadi nanti ngantengin loro.
Wes ki, wes dibenekno ning kene pemirsa. Nggih lah, Pak, banyudan ngono kuwi lah niku. Banyudan. Lah nggih. Iki buri iki ya, Kak. Awas, Mas, sampean aja penekan nek ning sini kuwi. Awas, awas. Rawane piye ya? Ini gerak kiri aja gimana? Oke, terpasang. Mas udah meden, Mas. Dono guys, dino aja mang aku masak semur tahu laris manis. Mang alhamdulillah, mak ayo mak amning kini guys. Inuk jadi nih, ngeri. Bayani aku pertama kali masak semur gitu, tapi alhamdulillah berhasil. Karena iki tahunnya siji, karondoke loro. Ngerikan. Oke, ngono sih guys ya, kita semua pamit. Dongo-dongo muga-muga dipaningi seger waras, panjang umur, rezeki engkang lancar, urusan ini dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sing lagi sakit dan diparingi sembuh untuk pejuang garis dua, semoga dan diparingi momongan sing soleh-solehah. Sing sakit mengangkat derajat wong tua seberguna untuk keluarga nusa dan juga bangsa. Intinya dari konten-kontenku dijipu apike dibuat dheleke jenenge menungso ora luput saka salah dan juga hilaf. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.